yen kagem warga masyarakat Tulungagung ora pangkling ora asing. Mergo pancen ben bengi lek pentas iki ning Tulungagung. Iya. Sugeng dalu Mas Jo Klidik. Sugeng dalu, Pak. Iki ngrungokne apa to? Kupinge lho. Semangat kok. Assalamualaikum Mas Jo Klidik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kupinge iki lho. Kok sing dicelotik karo tuku ora ngrasake. Enten apa nika? Rih kejap. Pancen niki nggih tontonane Piyayi Kahta. Nggih. Nggih sedaya menika sami nampi kebahagiaan. Leres. Sampi nampi anggenipun lenggah kanthi sekeca. Nggih. Mula nyuwun kesadaran masing-masing menghormati yang lenggah, kalau mungkin yang merasa berdiri menutupi yang di belakang, nggo saling mentoleransi keadaan dan suasana. Nggih, nggih. Iki hajate wong sak desa, hajate wong akeh dinikmati bareng-bareng. Nggih, nyuwun kirang pangapura pancen nggih niki kebake kabudayan wonten ing Macan Bang, Mas. Nggih. Nggih. Mula sakderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Ya Allah, Mas Cahyo. Pripun? Alon-alon sik lho, alon-alon. Hati-hati kekleru liyane. Niki dalu suwan Kyai Macan Bang niki kaya-kaya tombo, tombo bales budi kula, Mas. Kok ngaten? Riyen niki rikala taun 2011. Nggih. Pertama kula ngancik wonten ing panggung wayang kulit nggih teng Macan Bang menika. Mula Insya Allah Macan Bang tidak lepas dari koridor budaya yang selalu mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Mongko wonten tetembungan lali sumber ketiwasan. Saestu kok gandeng jenengan pertama pentas ten Macan Bang. Dadi nuwun sewu yen kanggene kula kok nganti jenengan ki nampa rejeki peparing saka panitia sampeyan kleru. Mergo iki tempat bersejarah eksise seorang Klidik dan Kluthuk. Insya Allah kalau saya yakin al yakin Mas. Kula kalih Mbah Lurah. Nggih. Bapak Warkamto. Leres. Niku mboten nate hitungan, Pak. Dengene kali. Cocok. Saestu mboten nate hitungan pun kaya Bapak piyambak. Apik kuwi. Dene wae kokeh nggih kula tampi krana rejekine Bapak Lurah nggih kathah. Nggih. Kula ditaparingi sekedhik nggih kula tampi wujud barokahipun Piyayi Macan Bang. Nggih, nenek ngerti. Dengene kali dawir pertama kali. Apikmu kuwi wis ora. Mbok yo mendukung sithik napa piye ngono kok. Ndek ngene kali dawir. Ora lho Mas Duk, sing beneri pertama neng Macan Bang apa kali dawir? Ndek ngene kali dawir, pertama kali kula niku ting tulakung kali dawir ngono. Ndek ngene meneng ngene ting ngentrong yo ngono. Pertama kali kula ting ngentrong. Saiki neng Macan Bang pertama kali Macan Bang, wis biasa. Lah kowe iki jane ngewangi sapa to wong sak grup lho kok ora ngerti. Omongane wong ditangkap wis ngono kuwi wis. Astagfirullahaladzim. Pangapunten Gus. Nggih. Bocah niki nek ora ngerti bibit kawit bobote mbiyen nalika nyambut gawe nu pripun mboten ngerti. Nggih. Ngertine lak ming tutwuri handayani ngetutke saka mburi tok. Nggih. Ning mboten ngerti jas merah. Napa niku? Jangan meninggalkan sejarah. Leres. Rohku jas udan aku ya wis. Ora kula melu mbelani mboten kok mbelani dumateng Mas Klidik mboten ning niki kula nengahi kemawon gandeng ingkang kepareng nimbali lak Piyayi Macan Bang. Leres. Mboten wonten salahe, mboten wonten lepate menawi Mas Klidik itu menyanjung-nyanjung orang yang ada di Macan Bang. Niku sak terpe sampean dadi dulur dadi rombongan kudune mendukung piye carane Mas Klidik. Oh. Menutupi dalam kekurangan pementasan. Saling melengkapi. Lah kedai pun ngoten. Kula niku sampe kalih Mbah Lurah estu Gus. Nggih, pripun. Dalu niki Surabaya itu ada napa penghargaan para-para atlet Jawa Timur. Terus niki kedai pun kula wonten Surabaya ngisi ngriko. Tanggapan ten mriko? Nggih. Lah kok malah milih ning kene? Lho ora nang kono ora nanggap sing nanggap kene rene to, Pak. Tuk, kowe aja ngentahi iki ki adikmu. Lho kuwi mek crito tok asine. Lah kuwi kancane nyambut gawe lho kuwi ora. Ngeten iki piye jajal to, Mas? Panjenengan niku niki dudu dulur. Leres. Ning nek panjenengan ngasta anggenipun lenggah wonten ning Pringgitan, menika lak mesti nyengkuyung panjenengan. Harus. Padahal dudu dulur wong liya braya ning iso mbatih dadi keluarga. Lah niki lho, dudu wong liya tunggal getih yo sak petarangan kok yo ora
piye ngelingi ngerti aku ki apane dheke tur yo aku ki sapa lek yo ngerti to karo awake dhewe kok lali ki piye kowe iki maksudnya ki yo adi ngono lho ketok Mas yo roh ngono lah sampean ki ketoke yo sumringah seneng kamangka papan panggonane wong seneng ki ndelok-ndelok wingi ra seneng saiki kok seneng yo senenge ning macang bet lagi bengi ki aku ki. Ayo terus Tulung Agung ki menjadi rekor muri dalam hidup saya berkarir dadi dagelan Pak iya biasanya ini Tulung Agung ki sunat, mantu, bersih desa okay. Lagi ki macan bang nanggap ayang nimbali mah cahyo dagelan iki karo aku okay. Mek rimo ngresmekne warung kopi ini Pak Warsito ki ini menunjukkan bahwasannya kok warung kopi ini Pak Warsito ki godhog banyu ngesoki cengelmu kuwi kok lah wong acarane bersih desa resik desa ngilangi sukerto sambil koloi kok iso malah ngrespekke warunge Pak Warto ki. Wah. Kebetulan warung iki mapan ana ngarepe kantor desa, mung kebetulan ngono lho Mas. Nah, tak kira kowe ngresmekne warung kopine Pak Warsito terus nanggap jenengan tak kira ngono. Kowe kok nek nganti nemen-nemen ning kene, utangmu padha karo kami tuwa karo bayan utange yo ning kene iki. Ngono lho. Utang kopi yo ning gone warto kene. Bangsamu. Pangapunten Gus. Nggih. Pancenipun Mas Lutung nu kurang Toto Kromo Subosito sopan santun adat ketimuranipun kirang. Leres. Macan Bang menggawe Mas Klitik kepiye? Macan Bang kalau diurekan. Panjenengan sik sore kok ya wis gaweke ukara. Loh, untuk nudohke dhumateng warga masyarakat bilih panjenengan menika pelawak yang cerdas. Kalau saya situasional Gus kula lihat. Upamane panjenengan ngendikan kalau wau napa? Macan Bang. Nggih. Macan Bang, macan. Kuwi dua suku kata. Nggih. Maki tegese manteping kalbu antarane akhlakul karimah, kalbiyah, jasadiyah ini menjadi satu membawa barokah. Mula manteping kalbu Piyai Macan Bang setiap bersih desa selalu mengadakan ritual Jawa yaitu budaya wayang kulit dan pengajian. Oh, ini. Iya. Can canda dan tawa ora kok pejabate, ora kok perangkate, ora kok masyarakate selalu menanamkan canda dan tawa. Senyum adalah ibadah. Uang ki mesem saitik kuwi padha karo ngedohke bilahi, ngedakke rejeki. Saya nek gelem guyu bendina tanpa mandek mesti didoi tangga. Sebab somong sapa bojoke guyu isuk awan sore nyatane ya kentir ya. Ngono. Ibadah Gus, ngoten. Terakhir Bang bangkitkan, bangkitkan semangat para masyarakat wonten ing Macan Bang. Insya Allah ini adalah catatan pertama bahwa Macan Bang yang selalu menjadi percontohan desa sekabupaten. Tulung Agung. Tepuk tangan untuk Macan Bang luar biasa, cerdas jenengan. Sampeyan ke adike to? Nggih. Adike Mas Kluthuk to? Leres. Cerdase kaya ngono, mindah kaya apa kakange. Wah, kaya tempe bosok niku kok. Awang modelnya kaya blulung. Iya, adikmu bisa ngelakuin tempe bosok ya, Wih. Ada masalah, mau modelmu kaya tempe bengok. Ayo, kono, ndak ngomong apa? Ya, napa Pak Eko? Duh, Pak Eko matamu. Kaya apalan lagi orang. Wih, ini mula to update, orang kok terus mengetut ke lokalan, wah. Ini lo duduk Mas Eko. Ini lah, Pak. Alah kelitik yang anda nih kue biasanya nyelak aku ya Mas Kangkono ya podoain no. Kak sakit hati-hati ya. Yang Mas Kelitik mau menerjemahkan Macan Bang saiki Mbah Lurai asmane Mbah War Kamto. Mbah War Kamto, wargi waras. Orang waras ya apa orang nanggap payang. Beranya beranaknya. Ini orang pinter ini ki cepat. Wong waras ki yo lenggah, pakai ageman tu waras. Lah yo waras, tegese waras secara jasmani dan waras secara rohani. Dan alhamdulillah sudah terbukti Pak Warsito iki dadi Bapak Kepala Desa sudah terbukti. Se alon-alon. Nyapa kok warto bakul kopi. Katane. Sing kok sawang warunge Kang Warsito ae. Pak Warkamto ora kok Pak Warto, wah. Pak Warsito iki warung kopi kelawe. Iki ya apik lho iki. Pak lurahe jenenge Pak Warkamto, ngarepe kelurahan jenenge Warsito. Iya apik. Lah ya jibek aku ya. Iya. War iki saka tembung waras. Waras. Waras secara jasmani dan juga rohani dan sudah terbukti bahwasanya iki sing saudarani pejabat dekat dengan masyarakat. Dan sudah terbukti juga kedepannya masyarakat akan melekat di hati pejabat lah. Dan pejabat insya Allah akan menuruti apa yang menjadi aspirasi masyarakat. Omane wong tanggap yang nuwi.
terus ngelem lurahe. Tak paling jan loro tatimu jan jane bojo. Ngoleh. Urung rampung lagi pisan kok ya. Kam. Kam ki kami tua yang menjadi pendukungnya. Lurah kuwi uga ana kami tua. Lurah berjalan sendiri itu sudah dinyatakan tidak akan jalan, tidak akan lancar dan tidak akan sukses tanpa didukung bapak kami tua. Jadi apa jenenge struktur kepemerintahan itu penting. Ono lurah, ono kami tua, ono RT, ono RW, lan ono mudin. Struktur itu. Iya. Coba nggih ya. Cangkemmu kan nyawa struktur. Iya iya iya. Seeling ya bocah. To kita to pak. Lan terbukti desa Macan Bang ini sudah noto warga masyarakatnya, noto ekonominya, dan noto infrastrukturnya. Infrastruktur. Oh iya. Bocakin dengarin rakyat cantol untune kuwi. Biasanya ngomong infrastruktur wae terus kuangel banget ya mas. Ngawur yang ini guys, kadung kena kopine Pak Dewarsito ini kaya. Saiki main adil ngene. Ya lek kelera-kleru antane Pak Warkamto karo Pak Warsito. Pak Lurah ampun, Mbak Lurah. Saiki sisan ae kopine. Pak Warsito, war ki apa? Sing hubungane karo kopi, harus kuwi. Oh sik to. Sampeyan iki jane mau diteri pirang tremos. Lho ora, lha kuwi timbang kelera-kleru kok ya ya bejan. Pak Warsito adalah salah satu warga masyarakat Macan Bang yang ikut mensukseskan pagelaran malam hari ini. Kopine asli, Gus. Asli apa? Panjenengan ngunjuk. Wah, asli. Enak. Wah, jagung toh. Ngawut ae. Ora, jagunge saite ngono jajal. War ki warung. Ya kabeh ngerti tuh lek kuwi warung. Masak kaya ngene iki sarean. War ki saka tembung warung iyo. Sudah terbukti warung ning Macan Bang kene iki sing terkenal ora ana liya ya kuwi warunge Pak Warsito. Apik lho kan. Si ki saka tembung siapapun bisa mampir ke warunge Pak Warsito. Mergo iki ora membedakan sapa sing teko, tidak diskriminasi sapa-sapa oleh teko, sapa-sapa oleh utang. Bah, bengkok cuwata sinten lho kok iso Warsito. To ki saka tembung tombok. Bengi iki tombok bangkrut. Ora nek sing ngopi ndelok kabeh ning kene iki. Wis sembrono kok iki. Maksudnya Mas Mas Warsito. Mas Warsito. Mas Warsito. Cahyo Warsito. Mas Cahyo pun tadi. Iki lah maksudnya gini loh bos. Yeah, seneng aku. Kembali kepada putra daerah. Ya. Mas Cahyo mijil saking Blitar. Blitar lah. Mbak Kesi mijil saking Ngentrong. Leres. Nah ini menandakan bahwa kita harus bangga. Bangga no, bangga. Aku ya bangga ini. Loh, ya. Kok bangga pripun? Iya no, karena aku... Apa maksudnya? Kata sandimu itu apa? Kok sampai mengeluarkan bahasa tubuh ngono kuwi lho. Loh, si Kes ki simbel si Pakku. Loh, apa kuwi? Kes iki mbiyen pacarku. Ya Allah nemu pirang perkara to, Gus, loh, Gus. Aku ki si Mbak Kesi kuwi umpama dilihat cantik, umpama ayu kemayu kuwi wajar. Lah bojomu ki wis pesek, elek, kemenyek. Kayak ora pesek mergo ora ini kemajon, ngawur. Rayo kemajon ki apa ana kok iso? Pesek tapi bojoku elek oh. Nyapa? Tapi pinter golek duit, Bro. Alhamdulillah. Aja nyepelekne bojoku wong elek lho. Usaha. Ambak bojoku ki wong elek tapi pinter golek duit. Kerja apa to, Mas? Ndek iki mulai tanggapan duit ku entek kabeh digoleki ndek ning sak yo ilang, ning kaki yo bablas. Walah ngutil to kuwi. Kok ngutil kok mbok omongke. Saiki perlu diluruskan. Iki sing mirsane piyaya kek iki live streaming lho. Guyon-guyon, Pak. Jangan sampai guyon, Mas. Guyon, Pak. Kosek. Jangan sampai jenengan menyebar fitnah. Guyon. Nuwun sewu. Elek-elek kula ning nggih dalang. Nabiyato arang-arang teng Tulungagung pancen sampean luwih kerep. Ning ora kena kok omong sak geleme sampean biyen kok gandeng karo Kesi ketemu pirang perkara. Wis ngakoni. Sampe ini pirang perkara. Nuwun sewu, bojoku lho kae sini iki elek-elek. Ngakoni berarti. Niki ya dosen. Nah, mahasiswane ya akeh. Iki magister seni. Ing atase dosen magister seni tur iki murid-e pirang-pirang mosok grentuk karo gemuk. Gitu. Kan mboten masuk akal ta Mas kritik kuwi. Mas, gemuk. Sepeda motor kira rek gemuke, ora lunyu. Ngono umpama kowe gemukno kae sini apa? Aku gemukno cara kae sini rante. Jadi menyatu, jadi satu. Loh. Kowe apa kowe mau? Kula gemuk, Kesi menika rante. Lah jenengan niku gir. Iya, gir sawakne ning raimu kuwi.
Panjenengane ya terpancing apa? Terpancing no nun sewu mengki bojoku kok ya. Inna Allah ma asabir. Upamane mbiyen ki enek lelakon apa-apa. Kan ki lembaran harus ditutup. Leres. Kita dengan Bugesi membuka lembaran yang baru. Betul. Yang penuh dengan kebahagiaan. Ngopo wong golek duwe ini direwangi ngelek-ngelek karo tanggane, ngelek-ngelek karo kancane ngono kan boleh. Banyolan kan akeh Mas Kritik. Ora aku dunjur fitnah ngene ora aku. Saya aja melihat situasi bisa menjadi materi kok. Kowe dalange nesu. Loh. Ora celelekan lho. Lho nun sewu aku kudu mbilani bojo wong para tuwa kuwi nglunggoni. Loh roh alek para tuane sampean ki roh mbiyen ya karo aku sipak diwagiman to. Ya apal lho aku. Kok apal? Ya apal lho. Masih wondo gene mancing karo aku mbiyen wondo. Kowe kok ngerti we? Ya karo aku ya plek lho bos. Sadurunge karo sampean karo aku ya 5 taun ngawur sampean iki ya. Sik. Eh ceklen sik iki diksene piye akeh Bekasi. Klat. Mas, Mas ngopo? Kang klatak kae urung dibangun Mbah Yeman kae. Aku terutusan karo kasih ini kalau Kese, ini malah jadi tekan dinti omongan ini Kese ini ngimpi apa tuh? Men lalu mas, mas Cahyo ini mpomo mas no mas yang nomor siji permata no permata yang nomor siji lalu ini kuningan lho kok bisa gelem karo konoan ini ya Sik, ini kan ya ini pelaku tuh ayo Bekasi ayo. Pelaku yang omong sing jujur yang piye bojone wong telok aja samplok raimu kok. Kowe rayak-yakan iki anggitmu. Eh bukan sih amang sih. Aku kelingan biyen nek nyeluk. Eh iki mediane media luas lho, ora klarifikasi bukan sih. Lek pancen sampean iki seneng karo kluthuk, ra apa-apa sampean sesuk mulih karo kluthuk ra masalah. Ora apa-apa mau buku kok. Sindenku sik akeh bareng aku ra masalah. Nesu. Iki urusane keluarga ra sampean meluthuk, kowe tuh. Syukur nyapon. Nyuwun sewu Mas Cahya Kuntadi. Mbah, ndak ngomong. Ya sabar toh Mas, jenengan iki. Ora ben klarifikasi kok ya. Sampean menjadi pemimpin rumah tangga itu yang bijak. Sing ngobong ati kuwi dulurmu kae kok. Wah, ya urusane dhewe nek kuwi. Lah iya. Aku ra melu-melu kuwi. Nyuwun sewu Pak Dalang. Mas Cahya sing ganteng dhewe. Telek. Piye ta kok? Awak jenengan iki dunggulke lho kok iso. Oh, sik aku butuh keterangan kok. Yang menengot kok anyang-anyang. Nyuwun sewu. Sandalmu sandalmu sik tak gawe mbiyen sandalmu lho. Iya, Mas Kluthuk. Sabar. Mas Cahya. Nyuwun pangapunten nggih. Panjenengan kan pengen preso kejujuran ati kula. Jujur nggih, niki jujur lho ya. Dosa lho ora jujur, dosa lho. Sejatosipun ngeten Mas Cahya, nyuwun pangapunten saderengipun lho nggih, pun duka. Nalika 5 taun kepengker panjen yo sak tenane, aku kuwi gandrung karo Mas Kluthuk. Wes, aja bangga iki rong rampung kata-katane. Lah raimu kuwi arep dadi apa kok iso? Iki rong rampung kuwi aja ngleleng sik. Tak inggir ne. Nyapa kuwi mbok le iki? Lho kok lek antek krungu tek sengsek ngene bahaya iki. Lah aku lek mati aku sukmaku nyucup bon-bonamu ora. Wih, bukan sih orang rampung kok, wis guyu sih. Kok sih? Tak inggir sih. Saestu, nyuwun pangapunten lho Mas Cahya. Nggih. Kula riyen niku jujur nggih. Upama kula kan saged milih ngoten antara dalang kalih dagelan. Kula niku lahir batin kula milih dadi bojone dagelan. Ya dalang. Sik. Sik. Sampean nun sewu. Sik tak inggir sik. Tau ngecek mripat no mboten? Bahaya iki. Iki bahaya iki. Lah nek kowe menengo sik iku urusane keluarga. Lah kene Alteco barang mbok iki. Tak inggir kok bahaya kok lek ngantek depresi Alteco diombe cilaka iki. Apa-apa diombe. Sejatosipun ngeten Mas Yoyo. Yen kula saged milih kula timbangane dirabi dalang niku dirabi dagelan. Sebab napa? Dagelan menika senadyan to nggih nyuwun sewu, rupa nggih ganteng Mas Cahya Kuntadi kena lulusan S2 dosen. Apa kae? Super tetra kae guran napa? Ayo. Ning kena ngopo kok ati kula niku kok kesengsem kalih Mas Kluthuk saestu? Ternyata kuncinipun apa? Dirabi dalang niku ngengeres ati. Mergo napa dalang niku lek ganteng ujiane telung perkara, harta, tahta, ping telune wanita. Dalang kuwi gampang rabinan. Padha dagelan ki lek kondang sukses laris, godane ya telu kuwi. Ora iso, ya. Ora iso ngatane aku ya ora. Lah iya, sapa jajan? Lho, aku ya ora, aku ya tetep tenang saja keluargaku. Lah iya. Heeh. Kok dagelan barang sapa iki? Lah iki. Iki tok aku ora. Matamu. Ramelu-melu kayak gitu teh.
Aku ra melu-melu mbok etot-etot. Lah emang ngomong sapa iki? Urusan kono. Kuwi kena godho ta kuwi? Lho, opo? Lah bojone galak e kuwi. Lho, kok kendelmen dhek? Ora. Sik ta iki aja mbok iki lho. Lek kula. Oh iya. Mas Kluthuk. Dalam saya. Tenang no atimu ya, Mas. Ya, eh, Cang, kamu ingat enggak kamu dulu? Ingat aku? Aku takon dulu ya. Wes sik tak takoni. Tak takoni ya. Sampeyan wis tau ngemut mercon mbledhos ning cangkem dhuwur ngono. Tahu tak? Porong dicuri pirsa Mas Cahyo lho. Kuwi basane wong cemburu ngono kuwi. Aku iki takon kok. Bos kene lho. Nun sewu lho nggih. Rono ra apa lho sira. Ya kan kita kan seniman. Jadi pokok pembahasan itu kalau di bawah itu kan itu privacy atau pribadi, tapi lek ning panggung ngene iki lah berarti kan entertainment hiburan lho, Bos. Bener. Kuwi berarti kan iki ora ana antarané bojo, rantane apa sing penting kan hiburan lho, Bos ya. Partner. Oh iya iya, kerja sama kita. Lu tak rono dulu ya. Ora apa-apa. Oke. Met nggih, Bos nggih. Bos. Apa? Apa tenan krungu tenan nggih. Ucale kemaki. Mas Kluthuk, ya Allah, Mas. Bahagiane atiku, Mas. Biyen aku cinta lama saiki bersemi kembali. Timang tahun kepungkur akhirnya aku gagal cedak karo sampean mergo aku direbut karo kae, Mas. Sabar, nggih ngerti. Aku iki kelingan. Biyen awake dhewe dolan ning Gunung Bulu kelingan awak. Gitu. Ade rekreasi ning kono nggih kemah biyen kae. Iya. Iya toh? Heeh. Aku kelingan biyen awakmu ade nggo korek lho. Kekuasaan tengkenjenengan. Lah bapak terus pindah ke Gunung Bulu. Aku imam rumah tangga. Neng Serabah kan biyen Serabah biyen. Heeh, dolane munggah, munggah sepeda montor. Awakmu adus nipun, adus ya. Terus awak pas mudun lah celurut, terus katomnya keri gitu, katomnya keri. Ya Allah, sangat niki berarti pun nemen pas niki. Pun nemen niki. Hei Mas, iki momentumnya bukan momentum yang pas untuk mengkorek privasimu karo mbak. Ya tapi paling tidak itu ini suatu kenanganku tak bangkitkan kembali, tak tumbuhkan kembali. Ya ini nyawangnya toh, mesake penggalinya Mas Cahyo toh. Ya kan urusannya dewe-dewe. Nyapa tau kuwi yo ben. Iki ngene Dik, iki job yang akan datang lak karo sampean to akeh to iki. Nggih. Upama wak sampean golek setelan liya e piye? Ora iso, ora iso wong sing mek diapusi mek aku tok kok ape golek liyane nyapa. Mas Kluthuk. Apa yang? Ya Allah Mas, senenge atiku. Tanganmu malah kasar ini to yang. Yo. Aku makane aku dadi bojone dalang kuwi ning omah ki yo tetep dadi ibu rumah tangga sing apik yo mbah-mbah nyetrika ngepel jajal dipirsani mawon. Ndelok aku dadi bojoku nun sewu lho ki yo. Nun sewu takon tengok-tengok tok kabeh ki mung mbantu sama sik tak blonjo sak wulan 30 juta nduk. Lho. Eh, duit gambar kethek wae. Mas Kluthuk. Mbak Kesi ki dijak mulya karo Mas Cahyo saiki wis urip ning kutha penak lho. Lho, wis urip ning kutha penak. Lah nek mbok jak ndahne rekasane urip ning desa karo sampeyan. Lho penak ning desa karo ning kutha. Lah wong Mas Cahyo ning kutha penak lho. Penake ning kutha napa? Panane apa? Makmen apa? Lho, spageti. Makmen apa ning kutha menika lho? Sego jeneng apa? Makmen apa? Yo mesti sego. Sego iki asale kok apa? Beras. Beras ki asale kok apa? Pari. Pari genah no. Pari sinang dur wong di? Wong desa. Lah yo kok kemlindi sampeyan? Panggapi nak neng desa roti Gus, dahar roti. Iya, roti. Kayak keju, kayak coklat, enak. Roti ini gue bahannya kalau apa? Heh? Tepung. Tepung lo kape. Tepung bahannya dari apa? Telo. Telo. Telo sih nanti uang di. Desa. Kok ngengkel sama? Panggapi nak uang desa Mas? Oh joko melindi dari uang kuto sampean. Neng klambimu nek tuku neng di neng rawang kuto. Jelas. Mall kian neng neng kuto. Nah. Iya toh. Tuku apa? Klambi. Toko apa? Baikin neng kuto. Panggah neng desa. Tuku neng neng mall tuku apa? Klambi. Klambi bahannya kau apa? Kain. Kain lho. Kain asale kono apa? Benang. Benang asale kono apa? Kapas. Kapas ki asale kono apa? Kowit randu. Randu sing randu sapa? Wong desa. Kemlinti kuwi wong kutha. Jenengan iki ya ora duwe inisiatif apa-apa ngono. Apa kowe seneng randu tak goro nek kene mbok kapu itok. Kaya anoman kuwi malah. Lah ngeten iki lho Gus, janipun lak kedalipun lak ngeten, gawan panjenengan lak kedalipun ditata to. Lah ke, lah ngeten iki Mbah Lurah, sedaya punggawa para pejabat wonten ing Bukesi, aja ngawut ngono. Eh, sampean mau tak kon nembang sinom wae mung maju tok ora jumeneng, bareng diglandang karo Kluthuk iso gelem lho. Lah mambengi nyapa karo Elisa kok kaya ngono sampean? Lah iki panggungku urusanku. Lah iki yo panggungku. Sing nyewa panitia panggung di panggungmu. Lah iya. Berarti padha nunute awake dhewe. Ya iya lho. Mas Kluthuk.
Terus tau meneng wae. Jujur wae, Mas. Ora nangis. Aku dek bengi lara ati. Dek bengi bojoku ndalang ning Ponorogo. Enek sinden ayu. Terus aku ditinggal pacaran ning kono nyanyi berdua. Saiki aku harus sampean bales dendam aku, Mas. Stop, Mas. Lara lho ati iki. Jatno yo. Ngono kuwi lho dadi bojone dalange nang ati. Wis ngono kuwi dadi iki. Sokologi, sokologi kesabaran iki penting. Mulane tak aku lak ngomong to mbiyen wong sampean gelem dadi bojoku insa. Prayogi nembang kemawon, Mas Kliti nggih. Ingang sae mergo penonton wayang mboten namung guyon nggih tembang-tembang nggih diteni nggih. Amargi menika pekaram kok pateni jangkrik. Wih, hei, keprok cempolon biasmu, wiswiswi. Lampu udah jadi pateni. Dalangin nesu, Pak. Oh, Pak Warsito. Eh, Pak Warkanto, Warsito. Aku ngomongin warung kopi, wih. Lagi, ini ada penonton mateni lampu ini dalang, ora. Pak Ngaputin, Gegos, anginipun. Sandanono, kan. Mas, lake eh lamun. Samen kimbok ya. Lake temen iki dalang kok berutusan kok dindi. Lah nek ra sampean po enek ngene lho yu. Pripun Mas? Ambo yo sithik ing lenggahke geng garwa. Kepiye-kepiye lara lopone jenengan iki ya karo Mas Cahyo. Lah nek iki lah hanya sekedar masa lalumu. Nembang. Mas Klitik kan kula wau pun sanjang. Yen jenenge tresno kuwi asline ora sedih dipaksa-paksa senadyan to Mas Kluthuk kuwi rupane ala nyuwun sewu senadyan to kaya diesel. Kaya diesel. Sapa ngono kaya diesel? Sapa? Sama ngono kaya sabar to, sabar. Lek aku kaya diesel kuwi kok slenger. Heh, lha eh terus tak. Nek aku tresno banget karo Mas Kluthuk, piyayine jujur. Ora neko-neko, setia, yen duwe kaya akeh langsung bru metu ning aku Mas Kluthuk. Kosek to. Iki lek tak pikire dagelan loro kocolok kabeh. Lah kok ngrangkuli bojoku rumahsane iki WC umum ngono piye? Bukan sih duduk. Arep manut sapa? Ayo duduk. Tapi kula niki mek ngedem-ngedem penggali. Ora kowe manaske atiku aku kaya nyunggi kompor ngerti ora? Lho. Mau aku ora manut, aku pokoknya arep bales dendam. Ayo Mas Kluthuk sayang. Aku saiku bakul sepatu lho, Dok. Bakul sepatu. Iya. Sepatu jaran nek njaluke. Sesuk tak paringi sing rego 150 ya. Kok murah men. Sing ping sepatune weruh kudu ndek ta. Aku sampean kangen tenan. Dudohno gekno lintang asmara ben jajal meneh papan panggonan sing kepenak jajal. Jajal pamrih. Mas introne genen Cina. Pokoke muga-muga bersih desa Pacan Bang mriko kabeh. Tidak keiblannya cedak ke rezekini Mas. Amin ya rabbal alamin. Dengeran ngamini omonganku sampean. Lah dungamu apik kok ya. Intro ning arep Mas. Mas Kluthuk sayang. Ayo awake dhewe kecino Mas, kecino. Iya. Mau bengi to bojoku duet mesra karo sinden kuwono lho. Nggih. Atiku mak sengkring. Saiki aku arep bales dendam awake dhewe kudu mesra ya. Iya. Di GM bae digambar mati. Santai bae. Oke. Anggepen iki background. Nggih. Jajal itu. Eh, apa mau aku mak kapane buka sih? Di GM. GM apa? Gambar mati. Kuwi Kluthuk ya GM kuwi. Napa Mas? Gremo. Tapi lah LCR. Apa kuwi? Lancar. Ya lancar PLGN-e kono. Apa? Pelanggane kono. Iki UTG UTG. Apa kuwi? Utangan. BSK kuwi ya. Apa? Bosok. Loh. Besok tuku sepatu kuwi lho pokoke. Sepatu kiwa kabel. Introne jenengan kaya Cina ngajeng, Mas. Ne. Aku sing bakal sepatu sing ya. Ya, cewek ya. Kula selingane Gus ben mboten panas suasanane. Siap, pokok kabeh muga-muga penonton sehat sedaya pokoke. Amin. Cepi Gus. Cepi. Ne. Muridku guru muridku guru sudah berpesan kepada kamu muridku Koguan guru sudah berpesan jangan sampai kamu mendekati dengan wanita yang berambut pirang guru setelah saya meneruskan perjalanan ke barat banyak wanita pirang berambut pirang ternyata itu adalah siluman garangan guru. Kenapa tidak kamu musnahkan muridku? Karena ada siluman engkis.
Selain siluman kes, siluman embuk. Loh, selain siluman embuk dan juga siluman codot. Selain apa? Siluman codot. Codot ngono. Lah duting murono lho. Ing ta. Oh, ing ta. Sampai ing ta. Iya kok sampai. Aku cinta banget ta sama kamu. Aku ya cinta banget sama kamu kok sampai. Sudah lama kita tidak bertemu. Iya. Kangen banget hatiku sama kamu. Apa dong? Tidak ada wanita lain yang aku cintai kecuali kamu, asam mentah. Makasih, makasih. Hanya telek lincung. Bergoyang bersama Macan Tar. Yang pantoro ratri mongi romani sengati kerjaku bisa antueni marangsang ya sukesi. Lumayan cakap kurang pelangit orang no wanita sing gak tresnani kejaba kowe wong ayu piyayi macan bang kabeh dadi seksi ngrembaka mutiarane rasa yo mung sirahmu katresnani wong ayu tresnaku pintar yo sapa sastron ning bagiannya dewi-dewi si kluthuk pancen asu wisonku sing gawa aku kok patene karmu piye lha iki bagian kula bagian apa lho nyanyi lho lho iki lak berekspresi dalang iki tidak harus lenggah berdiri juga baik lho lho pak sawangan wong ayu yen nganggo blangkon kaya nyunggi takir cocok ora kowe? Pak Dune nyanyi mantep rono ben kesoting. Ya krek. Gagah-gagah wis. Nembang oh. Senajan kalu bayu sagara resaku rapaka gemak marani lanangan ya. Ra bisa dipisah. Nah.
kula nyuwun dumateng para warga masyarakat mriki nyuwun dipun amini mugi-mugi sikile kluthuk asam urat. Mungka mangku. Sepurane ya, Pak. Alah telak, rasa ngono, Bu. Wes, maaf ya. Saya izin ya, interupsi, Bos. Apa? Aku mangku tak pisan tok iki ya. Apa? Ketoke bokoe anget bareng ngendok ketok saiki. Nggih, yo kok rasake. Engko bojoku teko omah lek nesu tenan. Enggak, ora. Sopo tanggung jawab? Guyon. Iya, guyon. Mas, guyon ya, Mas. Guyon. Sopo? Lek karo Bukesi damai wong istriku, lek karo kowe musuh tetepan. Kapan bojomu dolan genku tak gandring sikile. Mas, ora sah jenengan. Kingkul aku mampir berita ndang tak tekeke. Sampeyan tak sah rono. Engko tak gantunge ae. Mangsane. Iki kaya kunci. Iki akeh pamundhut, Mas. Sopo-sopi dipun bantu Mas. Oh, damel. Jos. Guyon. Muluh ngeso. Kulino aku kaya ngono kuwi. Nesu sampe aku. Kancaku paguyupaku jenenge Wagon. Napa niku? Wani guyon merantuk nesu. Ngono kuwi. Kita kan cuma untuk menghibur para warga masyarakat supaya warga Macan Bang senang hatinya. Kalau senang maka akan semangat untuk bekerja dan membawa Macan Bang tetap sejahtera sepanjang masa. Amin. Bahagiai penting. Oke, terima kasih, Bos. Oke, siap. Mulai tak wacane dhewe ngopo? Oh iya. Walah ya. Mungkin enak duite kok ngerti aku. Wong dhewe raine kaya kotak amal pisan ae ya. Ngerti ngono melu Pak Jakun aku iki. Piye ta kowe ra sembrono lho kok iso. Bu Cangik nyuwun gending sesideman kanggo kanca-kanca Son Audio Minajaya. Nggih. Minajaya. Keluarga besar perangkat desa Macan Bang nyuwun tembang Ponoragan. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu kidalang kula nyuwun gending sinompari jota mugia saged nglipur para rawuh sedaya matur nuwun saking kula Bu Lurah Macan Bang. Nggih. Nggih, wau sampun kula aturaken Bu Lurah sing nembang Bu Kesi. Lalu ya. Gimana wonten lenggahipun Bapak Ketua Dewan Pak Marsono? Nggih, dawuh leres. Lerawuh wiwit sonten bau Pak Marsono. Dan juga dari Pak Kapolsek. Sembah nuwun Pak. Nggih. Mudah-mudahan Tulung Agung ini aman, Pak. Karena sebentar lagi di bulan Oktober September ini adalah kampanye Pilkada untuk Tulung Agung. Mudah-mudahan Tulung Agung ayem tentrem ora ana beda apa-apa, beda pendapat ora jalari pegat, beda penemu ora jalari padu. Amin. Sing penting Tulung Agung tetap maju. Amin. Nggih. Saking Pak Marsono lah menika. Menika Bapak Ketua Dewan Pak Marsono niko. Nggih. Nggih, Pak. Sampeyan kenal ta karo Pak Marsono? Oh, iki sing mas. Wacanen. Ya, men sewu. Pak Marsono. Pak Marsono niko lak sampun pripun nggih? Beberapa periode lenggah wonten ing Kabupaten Tulungagung. Nggih, Ketua Dewan. Nggih, dipujekke beliaunya tetap ngemban amanah dengan baik. Tur tresno kalih budaya, tresno kalih seniman. Nun sewu amplope wau, duwite ku andel. Nggih, nggih. Niku. Mangke saged didum kalih kanca-kanca. Anu menika sampun njenengan pasrahke Mas Kluthuk nggih. Nggih, men diwaos. Men diwaca. Waduh buruk to sane. Ping maca teng. Nyuwun pangapunten menika saking Bapak Marsono. Alhamdulillah. Nyuwun tembang sambel kemangi. Caping gunung jengleh. Lamunan. Sugeng ngayahi kewajiban. Pak Dalang Cahyo Kuntadi menika wonten taliyasih saking kula kagem kanca-kanca pesinden lan wiyaga semayan setunggal yuta. Heeh, kandel mau Mas Kritik. Setengah. Kau wis disuwek. Niki kenggene jenengan ya tenda? Mboten, kula rapet kok wau. Kula rapet kula. Saestu. Saestu. Wah, kuwi. Aja-aja sampean dhewe. Lho, aku kula men malah jagoan kali panjenengan. Kula sik rapet. Kurang. Iki mau kok ngendi? Lek macam mau sak juta piro? Sak juta setengah. Saking Pak Marsono Ketua Dewan. Cepi nyar mas leh Gus. Cepi. Ngersakaken sambel kemangi caping gunung Lamunan saking Pak Marsono taliyasih kagem seniman sinden kali wiyaga sak juta 500. Nah niki. Enten tulisane kok nggih. Kok pun cuwean iki lho. Kok tulisane kleru kuwi kok. Lho. Lah masuk bapak arpe bohong kan ya gak mungkin. Iki lho tulisannya sak yuta setengah kagem konco pesinden iki lho. Kowe iki ngapa kok bingung iki lho.
Kita gak nutut anggarane iki. Kok gak nutut ki enek masalah. Seto, sing nyuwek sapa? Kula, Pak. Mas Ludu. Lah, gandeng sing nyuwek sampean, mongko ning kono tertulis 1.500.000. 1.500.000. Heeh. Mas Mbok, picek to mek 1.000.000 tok ya tak etok ket mau ping pintu. Lho. Ngono ki sampean mesake Pak Marsono no. Kita itu berjuang okay. Dalam seni itu duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Tur niku amanah lho. Amanah lek iki tempanti enek kurangi kanca-kanca yoga, kanca-kanca sinden lah yo. Kok kleru-kleru itu? Golek ono sing ning dino lho. Aki wong jujur sak ketama, kecamatan lho Mas. Lah iki tulisane 1.500.000 lho. Mbok, kiting sak pasar to mek 1.000.000 tok. Mas, bank kae nek duweke ilang. Pegawai bank ya kon tanggung jawab. Iya. Lah saiki umpama iki sing ngasto Mas Dalang, umpama ilang Mas Dalang ya mesti tanggung jawab. Gandeng ki mau sing nopo sampean, sing nyuwek sampean, sing tanggung jawab sampean. Mangsane kok arepe mbulek penakmu dhewe. Nggih to Mas? Nggih, tur ra ijin aku lek nyuwek Mas. Mas, enake iki ditutup. Ora, wis. Tanggung jawab. Dadi senimane gelem korupsi ndane pejabat kowe. Kowe tega mangan rezekine kancane. Ayo. Anu ayo, Pak Marsono ki enggak pernah bohong. Nek 1.500.000 ya 1.500.000, gak tahu 1.000.000 ngono kuwi. Anu, Pak Mar dan tambahin 500 ya to Pak Mar, Pak. Ben enggak kurang. Ya malah njaluk neh piye to? Nek mau pancen ya pantes sing ngemis ngene iki to. Oke. Aku bukan ngemis. Lho nyatane ora nek tulisane bukan banyol ngene iki isin aku. Lah ngono ki nek diinglungi tenan 500 piye atimu? Ora iso ora tak tampa. Lah aku sugih dodol sepatu iki kaya. Waduh. 500 TikTok iki aku sedina 10 pas. Ayo diaturke. Dudu hak iki aja digowo ngono lho. Lah kamu 100. Wonge akeh lho, Bos. Lah ya sing ngedum kan aku. Manajemen kan sing nyuwek kula. Iya, sak meniki kepala rombongan ki aku. Nah, tambah 50. Wis entar. Modele kaya ngowe anake ngono lho modele iki. Kok iso ora sembrono. Sing adil. Ono ngono ki dadi kerja sama tim tuh. Ini yang dinamakan seniman transparan. Nah, kuwi lho, simbiosis mutualisme, saling diuntungkan dan menguntungkan, ngono. Kasih 200 saya kasih 200. Kok akeh men nyapa? Karo aku mbiyen suwi yo ya. Balik rono neh jangkrik. Duweh lho kae sapa? Karo sisa diselip-selipke iki. Le gagah le pede mong yo duwike dhewe lho. Aku duduk-duduk aku mbien rong bayar 150. Lho kowe mbawa 50. Lho. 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 Kudu. Aduh, nanti kadung tak wehne, kadung tak ngenekne iki mau. Ora apa-apa, ora apa-apa. Eh yoga. Nah ngono dadi enak. Transparan ini. Transparan. Ya semoga anggere didum tenang. Sing penting sedaya nu sami mlampahi pun. Betul. Son. Lah. Son aja mau volume aku dipateni kok. Dipateni aku sing ngokon iki mau. Ya. Bos, tadi ngene iki kerja sama tim tuh penting. Ngeten iki. Kabeh, Rot. Ya, kowe. Oke. Lho, lah sampean ndi? Lho, lah aku ndi aku. Lho, lah iya. Sampean rong keduman kok. Ini aku. Lho, lah aku. Aku lah yo ra ento. Ngene kowe. Lah sampean. Kurang 50 tok, Pak, Pak Marsono. Wong edan. 500 kok mudun cek. Iki kayak iblis iki. Jiwa-jiwa ngemis iki kaya ngono kuwi. 500 kok mudun. Yo, Pak. Yo, kowe pamundhut caping Gunung Jenggleng kuwi. Nggih. Ayo saiki putra Pak. Daerah Mbak yeah. Winong Nawangsih karo Mbak Dian Munasiroh berdua. Agung to niki. Wah, hebat. Yo coba kaya apa tukung-tukung men berdiri dhisik. Yeah. Oke, okay, dadas. Kluthuk kok kaya gumun ro len joget Dian. Tuk tuk. Iki cara bebekku wae sortiran. Ora nganu. Lah iki malah sing ketoke apik malah mek
Pasif kok bos. Lah pemalu dia itu. Pemalu. Karo kuwareken. Agresif kaya iki lho, Nduk. Wekewekewe. Jajan to, jajan to. Enggak bisa, aku enggak bisa kayak gitu. Enggak bisa kamu ya? Enggak bisa. Masa enggak bisa? Enggak bisa. Kayak enggak bisa. Gujimu kayak malanten. Pamane ngene lho, wekewekewe sing terakhir Mas. Mau diar ke jongor. Oh, Dian bebek wedok kuwi lanang. Apik. Iya. Ini loh belangkonya dibenerin dulu enggak sih ini? Ini loh biar rapi gitu lah. Layakno kowe gak gelem ngewek iki arepe ngewek kuwi. Iya kan? Dibenerin dulu belangkonya. Anu kita wek-wekan sendiri aja ya. Iya, Om. Itu berdua. Iya. Makasih ya sayang ya. Iya. Kabeh kok sayang, buke si sayang, Winong sayang karepmu piye? Saya kan sayang semuanya. Waduh. 1, 2, 3 sayang semuanya. Dek, kamu tahu hari ini hari apa? Hari Minggu. Bener, ya, bener. Minggu kok. Sabtu. Sabtu. Sabtu itu. Udah Minggu tahu. Sabtu itu bagikan kata-kata yang indah bagiku dengan dirimu. Kok bisa? Sabtu itu sabtukan cintaku dan cintamu ya. Mas aku enggak digombalin tah. Sing itu kendir iki. Enggak digombalin. Jadi, cepetnya kan agresif, aku mau agresif. Digombalin. Tuk takoni lo ini hari apa? Aku mau digombalin juga lah. Sayang. Iya. Ini sudah jam 00:30. Iya. Setengah satu apa jammu bosok lo. Berarti ini hari apa sayang? Hari Minggu. Hari Minggu. Kamu iya. Tahu artinya Minggu apa? Apa? Bang Mekar Resprai sesuk. Pas aku tak nek. Jeng guyu tak cipok mborok lho. Waduh. Ya Om kok gitu sih, janganlah. Kamu kok cantik banget sih kamu? Iya, emang. Iya, emang kamu bertahu kalau aku cantik. Aku itu kalau di rumah itu kebayang-bayang kamu gitu loh. Iya. Iya. Iya kah? Dek, kenapa sih di keningmu ada tai lalat? Enggak tahu kenapa, Mas. Ah, tai lalat itu kecil dong. Ini ada tai kucing di sini. Besar. Walah edan kabeh. Yo, caping gunung jenggleng. Jenggleng gentenan ngono. Sik, iki anu no Winong karo Mas Gritik. Lah, ngapa to kaya. Wis to manut karo sutradara. Ayo, Mbak Dian karo Mas Kluthuk. Ayo. Ini dulu. Ketoke rasa-rasa ngono karo aku. Tak selamatkan keluargamu to, ayo. Ketoke kentir to. Saya sing pertama Mbak Winong, sing jenggleng Mas Gritik. Winong. Jadi lah seneng lihat kantannya bangga. Oh itu Mas. Aduh malah lihat kantan batik jakre jengnya. Liku langsung ini, dok lorong. Mau ben bledos. Wegi yo kejujuran. Ora jujur pilih liku langsung mak tuk. Lah kita senep ya. Lah kita berdiri loh. Berdiri set. Ya. Winong. Thank you.
Pak Serasi. Nguriyayi mawon. Damel gagrak solonan Mas, alus. Alusan apik kuwi malam. Adek gagrak apa? Aduh gagak rimang. Gagak kuwi ya. Gagak rimang. Gagrak rimang. Aduh bener. Aduh bener. Lah tak gagak rimang. Yo Yan. Apa Yan? Yen memajang among karo Jan. Gagrak rimang. Cecengesan lho kowe. Tujumu iki bahagia lho awakmu semangat iki lho. Tak apuk iki kene. Jangan galak-galak ta. Tabok apa? Tabok. Aja ya ngawut e. Iki kok ajari dadi wingi. Dadi aku roh iki karepe. Ayo balike ning ndok rimangku. Jane kowe kan jengkleng apa arep penjaran. Ora jengkleng iki ya sing pas nang romo. Jano ya lah pentasnya disiapkan orang isini-sini ngono kuwi. Ah mercane kenging toyok mejen. Ya di PPC. Kayak aku gini loh. Contoh nih. Dilihat kayak Mas Klitik ini loh, dilihat ya. Kok didilat dilihat. Ah kita ya sing lanang ya kopoken. Rungkut Mas Klitik ya didilat. Dilihat. Itu tunggalnya gagak rimang. Ya nang. Kembang wae wetul. Jatahe dewe-dewe. Mas. Eh. Nempel separo. Padake apa rumahane? Bolak-balik kaya ngono lho. Ganti awakmu ya. Sing kaya kuwi ngono lho. Apa bar iki kata-katane? Kata-katane lampu iki padang, tapi sik padang awakmu merga iso madangi atiku. Kowe nek mek katem aja dodol langsung ra ini. Dodo. Aku dodo ya. Aku tahu dodongin lah, kamu lima tung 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 tung. Bulat naik bus. Oh celok lah. Masa ono ane nek larase. Nenek beri bus ini. Oke duduk kenal lagi gong suwuk. Lah iya. Kok bisa nek bisa jadi monggang nek. Yo. Pacipta. Oh. Oh,
Awas. Jengbleng dong. Iya. Elok. Oh. Iya, iya, bener, serasi. Ojo nganti gawe cuwa penggali itu. Apa tuh? Lah kok ngati. Lah aku arep ngejak garwa aku e. Tapi ya harus konsang lu ngomong-ngomong sik. Kok arep. Ojo mburi iku nek mburi diganti lho. Kok arep tangkep aku. Ya. Mulai. Sekali-sekali kamu harus mimik super tetra. Mas Ayo. Kompak sama karo masih Mas Dik. Kompak biar tadi kepahitan nih. Belas enak manis sih. Kamu kan sudah lama tidak mimik vitamin yang kops. Pakan mencolot ya kok iso. Aduh di lolong. Aduh, tutup dulu. Ayo no. Apa ini? Enggak. Apa ini? Kamu ingin kamu gini ya? Enggak. Ojo, ojo, ojo. Iki rasa mbok ngene iki kagungane adine kok iso. Kok apa ini? Apa ini? Terus saya mau kamu gini. Kamu gini. Terus kamu diangkat gini terus kamu gerakmu gimana? Pengedan. Ora umum iki. Aduh, yo. Teh jan, kula niku bengi iki jan kaya ora meneng tulung agung ten. Ya iya. Kaya meneng bali kota Mjun. Teh jan, semoga sehat kabeh, Pak, Pak. Ya kurang sehat itu. Ya nang. Ngombe piye kancane nyambut gawe ngombe ngadeg melu darang iki ngeri lah engko lebar limbuan lagi ngombe ora apa-apa wis ngombe ora kerja dulu baru nanti istirahat ada jamnya wong menghibur piye akeh malah lir antaran lho patok aja timpet to nek mati wis karo sapa kok datang watuke abot ora bisa guru seru lho ya Yan Natyan Wadon Sarta Suara suling Wadon Suara Nipam Bali Mulon Masuk Langgang Caping Gunung Kantor Pak Camat, monggo. Mantep
tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang kula anem nenggih Adimas Sita Bagaskara. Ya sing wis paring oleh-oleh karo ibu-ibu waranggono miliki Ibu Kesi. Sugeng laras, Mas. Ya. Mangga. Sekar bisa. Nolemek, nolemek. Hela, hela. Oh, kanca-kanca Mas Klitik. Cih jawab. Kanca-kanca pengrawit karo sinden pancen bengi iki semangate luar biasa. Amin amin amin. Mergo nyucuke wiwit esuk mau karo bulurah iki diopeni nang kene. Alhamdulillah nggih. Nggih nggih. Dadi keng Ponorogo langsung mriki, Dik. Nggih. Nggih. Dadi makan pagi, makan siang, sore, malam ini dicawisi karo bulurah. Ya yen iso rong minggu lah nang kene rong minggu. Paning piyai mriki niku anu Mas. Ngeratok ke piyayi. Nggih, nggih, nggih. Dadi ajeng piyayi sanes kemawon mawi ngriki dipun sugata wondene kaya raja tenan. Tulung Agung menika ingkang saged kula wastani piyantun ingkang budaya menika Tulung Agung. Lah. Dan Tulung Agung ini menjadi penonton yang hebat yang cinta terhadap budaya. Amin. Cobi yen raoske wit taun jaman 9 kepala 9 nganti sakniki mboten wonten kendhatipun anggenipun ngancang kelir Sobi. Leres. Okay. Kula niku 13 tahun ning Tulung Agung. Lah niki lho. Nggih. Niki. Ngantek ketoprak besar siswa budaya Tulung Agung. Jaranan Sintirewe Savitri Putra Kuda Birawa Tulung Agung. Dalang legendaris wargi Mbah Murdi Mbah Tulung Agung. Kula niki. Gunung Bolo Tulung Agung. Iya. Lho, niku jeneng sinden kondang Tulung Agung lho kepiye jajal. Kopi paling kondang Tulung Agung lho iki. Kula apa numplek ning kene. Elah. Ngono lho, kula wis bangga dadi piye Tulung Agung saya. Nggih. Napa, Bos? Tur mau ibu-ibu ingkang kepareng leladi dumateng Mbak-mbak waranggana. Juru masak nggih. Seragame pink to? Heeh. Nggih, nggih. Ngersake apa mau, Cah? Kapilut. Kapilut nggih. Kapilut, iya. Anu, Mbak Tuti karo Mbak Lintang apal?
Bu Tuti, ah Mbak Tuti, ini kok sementara dengan sakit nembang ya. Iki. Eh terus? Tadi ini ditut nih anaknya lorong ini. Iki malah arek-arek ini malah jos. Yo, nggih tombok saya kali ibu-ibu yang masak wonten dapur. Nggih, jan panitia niki seragam sing masak seragame pink. Nggih, terus perangkat klambene lurik-lurik. Nggih. Sebab Pak Lurah yo ketok berwibawa, ngagem jas berdasi. Yo ngono Pak Walsono. Yo piyambak, Mbak Siti. Nggih, piyambak mboten napa-napa. Mbak Tuti. Nggih. Nggih. Monggo dipun aturaken kagem ibu-ibu ingkang masak wonten dapur. Kapilut dados. Yeah.
Ngopo? Piringan talu barang dijuk. Talu deng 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 siap, nggih Kang Mas. Alhamdulillah. Nggih. Sewu siji. Sapa sing iso iki? Pun. Sewu siji mboten saged niki diganti sewu telu katon pripun? Semangsamu katok ae. Oh, ngaten nggih, nggih. Anu nggih, derek-derek niki nggih. Esenan guyumu. Anu, derek-derek anu para anu nggih pangapunten menika pengibote sik lara weteng kita ini Pak. Oke, ngapunten Bapak Ibu pancen menika namung murni gamelan mboten mawi alam. Ibu lan kono nggih, Mas. Man kakange dhewe manut gaweke semlan guyumu ki, ndak apa. Yo, wis sembarang lah, apa sih ditangkani, Mon? Oke, nggih. Oke, dadi siji nggih, Den. Ah. Siap. Dene jenengan, Bos. Oh, saya siji. Oke, siap. Saya siji. Saya siji, diatur nggih. Nggih, saya siji. Sing nyanyi sinten? Derek, kanca-kanca. Ana, oke, Mon. Siap. Esemu, oke. Nggih, esemu di Joli Persawa. Bertemu neng kamarku. Kanca-kanca? Yo, Madakara. Iya. Yuk. Aku ngenteni tekan lu. Nggih, nggih. Anu kula nyanyi niku nggih, Mas. Nggih, nggih. Sip, jos. Dadi ya oke. Esem lan dewe. Ya, ngene. Yo. Naga, yo. Fotomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandengku ngene rasane yen kangen kowe tresnaku yo mung kowe tak gawa nganti selawase aku rapakan bisa lali esem aku nunggu yuk macak kera lo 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 kowe ninggalke aku lalo lalo lelo lalo lalo lelo gasi oh majakara fotomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandengku Oh, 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 oh,
niku nganti saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku. Kirange kanca-kanca Madangkara ngapunten lho Mas Witik Lutung. Sip. Ora tau ngetokne ngeten iki. Hebat-hebat iki. Nggih. Kanca-kancane spesialis lek kon nabuhi sampak ngruwat suwuk ya apike ra ono. Saya sing ngempul iso kuncrit. Tapi niki ampun sae sae. Nggih, empan gawa papan. Nggih. Tawon ana entupe. Lakon kedawon ten tutuke. Blangkon genah ukurane. Leres. Gajah. Yai Tulung Agung niku. Piye gajah, piye gajah. Gajah. Gajah apa? Dekar kuwi. Gajah ndelike ning ndi ngarepe. Gajah wonten telalene. Terus lakon kudu ditutukne crita lan lakune. Ah iki ya kedah kok. Telalene. Oh, kuping bosong. Piyayi mirsani wayang mliginipun wonten Tulung Agung menika telung perkara mboten dipun tinggal. Saestu Mas, lucon, lagon, yang terakhir lakon. Nggih. Antawisipun wonten 3L lajeng wonten 3M. Apa itu? Meneng, menang, mening. Ah, niki. Meneng Piyayi Macan Bang, nggih. Menang setiap kali ada event atau momentum bersih desa, mening yang terus nglestareke budaya Jawa. Amin. Nggih. Mulai panjangkahipun Piyayi Macan Bang ingkang dipun lenggahi Pepunden Agung Bapak Insinyur Warkanto. Ing samangke menapa ingkang dipun suwun dipun jangkah mugi-mugi Gusti Allah paringana ridha lan hidayah insyaallah barokah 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 sedayanipun amin ya rabbal alamin rerakit nduk monggo mak. Mm-hmm.